Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala la haula wala quwwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para kiai, wa bil khusus al mukarram Kyai Haji Imam Nawawi S.Pd.I. LC yang kami hormati, dan Ibu Nyai saking Gedongan, Pondok Pesantren Gedongan, bersama rombongan ingkang kula muliakan, Bapak-bapak, Ibu-ibu, sedherek sedaya ingkang kula hormati. Pertama-tama kula ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kenikmatan dhateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga alhamdulillah dalam acara halal bihalal niki kula panjenengan sedaya saged rawuh, saged silaturahim dalam keadaan sehat wal afiat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dumateng pembawa acara, kawula ngaturaken matur suwun sanget atas waktu ingkang dipunsuaken kangge kula kangge mengisi acara sambutan atas nama tiyang sepuh ngriki, padahal sing aran wong sepuh ning kene blok kene kakapa. Malah kula sing nom dituwa-tuwakaken kok dadi sing sabenere umure masih dawa dituwakaken dari umure kok cendhek. Tapi alhamdulillah kula sampun menerima angsal bonus umur, sebab menurut standar Kanjeng Nabi umure 53, kula pun langkung, berarti sampun angsal bonus. Para bapak lan para ibu sedherek-sedherek sedaya kawula ingkang kawula muliakan, kula wau saking alumni menene njaluk maaf nganggone katok. Untung nganggone katok sakiye. Lamun nganggo katuke waktu sembahyang, ke sembahyang batal. Andel dadi wong lanang ari sembahyang ora kena nganggo katok. Nganggo katok sembahyange. Sembahyange batal. Yung sampeyan lagi sembahyang ari pan nganggo katok mrene sadurunge. Sadurunge sembahyang ari lagi sembahyang mboten kangge nganggo, sembahyange batal, Pak. Kowe padha bae karo ari kekam, ari korban. Gajah nyembelih dewek dosa gede, Pak. Engko sing disembelih ora sida mati, sing nyembelih soalnya nyembelih dewek. Lan niku para sedherek, kula saking sesepuh namung pesen kalian santri lan alumni itu bahwa wonten ing Landoman Alfiah kita lambuhkan sampean ora nyambung ya ora apa-apa yung. Kula pesene kangge santri lan alumni Pondok Pesantren Gendongan. Wonten ing Alfiah niku, Landoman Alfiah niku wonten dawuh, wonten setunggaling landoman, wa ma yalil mudhofa ya'ti khulafa anhu fil i'rabi iza ma khuliba. Diharapkan santri atau alumni dari Pesantren Gendongan iki saged mengganti, saged dados mudhof ilaih, yang apabila sewaktu-waktu mudhof niku dibuang, maka mudhof ilaih bisa ganteni. Contoh was'alul qoryata, niki al-qoryata niku wawune dados mudhof ilaih, Pak. Misalnya mana orang ngerti ya kari makhluk-makhluk bayong, kulo yakin bahwa niki sing ngerti santri tok, saliyane santri ya beli patia, beli moni orang ngerti babar pisan, ya beli patia lah. Tapi angger santri mesti ngerti. Was alul koriata, al koriata niki wawune mudhof ilaih. Jadi asale was alu ahlal koriati, nalikane di buang mudhofe kalimat ahla niku sing wawune nasab dadi maf'ul bihi lapan was alu akhirnya dibuang, dijuguli di mudhof ilaih al-qoryata. Lah si maunen al-qoryati iku diwacane jer kena dadi mudhof ilaih, maka diwacane nasab kena menduduki tempatnya mudhof. Kue kaya kue
Niku sing kula pesenaken artine apa? Artine sewaktu-waktu kiai niku saweg berhalangan, niku santri supados bisa mengganti kedudukane kiai. Ngoten maksude. Dados sampeyan ning pondok pesantren santri lan wali lan alumni niku teng pondok pesantren atau teng griya niku mboten kenging enak-enak bae dlehem dlonggom ning pesantren ning pondok mantur-mantur bae mangan turu sampeyan ingat bahwa teng griyane niku dipun tunggu dening masyarakat e Pak Mas sampeyan niku teng pesantren sawang ditunggu oleh-oleh ding masyarakat. Mulane kula pesene niku inget-inget nazoman wa ma ya lil mudofa ya fi khulafa an hufil iqrabi idama khuriba ya sir setitik-titik lumayan aran bikin alumni Lirboyo kalau kempek ya lumayan lah nazoman siji alhamdulillah apal. Para bapak lan para ibu sedherek-sedherek sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken kintenipun saking kula cekap semanten kemawon bilih wonten atur kula ingkang mboten berkenan datang manipun panjenengan sedaya kula ngaturaken nyuwun agungipun ingkang kathah wallahul hadi ila sawal surat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.